Assalamualaikum anak-anak. Ketemu lagi sama Miss ya. Oke, untuk bahasa Jawa kita sudah masuk ulangan 4 ya. Kita belajar bahasa Jawa ulangan 4. Oke, kita mulai dengan cerita berikut ini ya. Tolong disimak ya anak-anak. Seneng tetulung. Watara jam 6.30 Bimo menyang sekolah. Satenane saka omah tekan sekolahan ora sepira adohe. Lakune menyang sekolahan nglewati pasar. Ing wayah esuk, dalan sing dilewati katon rame. Pating sliwer padha mlebu metu pasar. Wis lumrah yen cedhak pasar, dalan mesti rendhet. Kabeh kudu sabar anggone padha liwat. Sing numpak kendaraan menehi wektu marang wong kang bakal nyebrang dalan, sing arep nyebrang kudu angon mangsa. Saka kadohan Bima maspadakake wong tuwa sing mandheg mangu arep nyebrang dalan. Bima ngerti wong tuwa kuwi arep tindak pasar. Bima nyedhak matur marang simbah putri kuwi mau. "Simbah, badhe tindak pundi menawa badhe nyebrang?" "Iya, bener, Ngger. Nanging dalane kok rame banget. Tur mripate simbah wis ora permana. Dadi ya mung mandheg mangu." "Monggo Mbah, kula dherekaken." Simbah mau atine bungah ana sing gelem nulungi. Bima pamitan kanthi salam neruske lakune menyang sekolah. "Kula bidal sekolah rumiyin nggih, Mbah." "Matur nuwun ya, Ngger cah bagus. Kowe wis nulungi simbah. Sing ati-ati anggonmu mlaku. Muga-muga kowe dadi bocah pinter." "Matur nuwun donga pangestunipun, Mbah." Nah, itu tadi ya cerita singkat tentang Bimo ketika ingin berangkat ke sekolah. Kalian juga jangan kalah ya, tetap tolong-menolong sesama. Nah, wangsulana pitakon ing e-learning miturut isining wacan cerita. Jadi, kalian kerjakan ya soal-soal berdasarkan cerita tadi. Nah, untuk pembelajaran selanjutnya kita belajar membuat ukara pitakon atau kalimat tanya ya anak-anak. Nah, di sini nanti disediakan wangsulan atau jawaban. Tugas kalian adalah berlatih membuat ukara pitakonnya atau kalimat tanyanya. Di sini Miss Feti sudah mempunyai beberapa contoh. Yang pertama, untuk wangsulan watara jam 6.30. Nah, itu ukara pitakonnya yang tepat. Kapan Bimo menyang sekolah? Oke, untuk contoh yang kedua, wangsulannya udakara mlaku 10 menitan wis tekan sekolahan. Nah, ukara pitakon yang tepat, sepiro adohe omahe Bimo tekan sekolah? Nah, untuk contoh nomor 3 itu disediakan wangsulan atine bungah ana sing gelem nulungi. Nah, ini ukara pitakonnya yang tepat adalah kepiye atine simbah sawise ditulungi Bimo? Nah, untuk materi selanjutnya kita belajar tentang tembang mocopat. Tembang mocopat diarani tembang cilik. Tembang mocopat cacahe ana 11, yaiku mijil, kinanti, Asmarandono, Pangkur, Maskumambang, Sinom, Dhandhanggula, Gambuh, Megatruh, dan Duduk Wuluh. Nah, tembang macapat kaiket dening Guru Gatra, guru lagu lan guru wilangan. Guru gatra yaiku cacahing gatra utawa larikan saben sapada tembang atau jumlah baris dalam satu paragraf tembang. Guru lagu yaiku dongding utawa tibaning swara ing pungkasaning gatra atau jatuhnya suara di akhir setiap baris tembang. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sagatra atau jumlah suku kata di setiap baris dalam tembang. Nah, sekarang dengarkan tembang macapat berikut ini ya anak-anak. Kinanthi mangu, slendro pathet sanga. Kang aran peputen tutup pangkat tutup ngelmi sucining ati Nah, itu tadi adalah salah satu contoh tembang macapat Kinanthi anak-anak. Oke, sekarang kita coba belajar analisis guru gatro, guru wilangan, lan guru lagu dari tembang Kinanthi tadi ya. Oke, untuk baris pertama atau gatro pertama itu yang berbunyi Kang aran bebuden luhur. Dudu pangkat dudu ngelmu itu sudah masuk gatro 2. Uga dudu kapinteran gatro 3. Lan dudu para winasis gatro 4. Apa meneh kasugihan gatro 5. Nanging mung sucining ati gatro 6. Nah, untuk menentukan guru wilangannya itu kita pisah-pisah dalam setiap suku katanya. Kang, a, ran, be, bu, den, luhur. Nah, berarti di sini menunjukkan bahwa guru wilangannya terdapat 8 suku kata ya. Jadi guru wilangannya ada 8. Sedangkan untuk menentukan guru lagunya adalah bunyi akhir dari setiap baris. Nah, untuk baris yang pertama berakhir dengan kata-kata luhur. Nah, berarti guru lagunya adalah U. Begitu juga untuk baris kedua, ketiga, keempat, kelima, dan keenam. Bisa dilihat di tabel ya anak-anak. Nah, yang ini adalah contoh lain dari tembang Kinanthi. Ya nak ya, ini kalian bisa coba analisis sendiri dan dicocokkan dengan tabel berikut ini. Oke. Nah, untuk selanjutnya adalah materi tentang saloka. Tentu kalian pernah mendengar istilah peribahasa ya. Nah, saloka ini merupakan salah satu jenis peribahasa dalam bahasa Jawa. Oke, apa yang dimaksud dengan saloka? Saloka yaiku tetembungan utawa ukara sing ajeg. panganggone, ngemu teges pepindhan. Sing dipindhakake iku uwong utawa tumindake utawa wewatakane. Saloka ana miripe karo bebasan. Oke. Contohnya yang pertama, bathok bolu isi madu, tegese wong asor nanging sugih kapinteran. Artinya orang rendahan tetapi kaya pengetahuan. Gagak nganggo elaring merak, tegese wong cilik tumindak kaya wong gedhe utawa wong luhur. Artinya orang miskin yang bertindak seperti orang besar atau luhur. Kebo nusu gudel, tegese wong tuwa njaluk wuruk marang wong enom. Artine orang tua yang meminta bantuan kepada anak muda atau pemuda. Kemladeyan ngajak sempal, tegese wong mondok ngajak rusak. Artinya pendatang yang mengajak berbuat onar atau berbuat keburukan. Kutuk marani sunduk, tegese wong kang niyarak marang bebaya. Artinya orang yang bermain-main dengan bahaya. Nah, nanti silahkan kerjakan beberapa saloka yang ada di e-learning ya anak-anak. Kalian bisa mencari di internet ataupun di buku Pepak Bahasa Jawa. Oke, tambah yang banyak referensi kalian ya. Tetap semangat! Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun anak-anak sedoyo. Materi untuk bahasa Jawa pada kesempatan kali ini kita cukupkan ya. Tetap semangat dan jangan lupa kerjakan soal-soalnya di e-learning. Miss tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.